berangkat kerek-kerek berangkat kerek-kerek minggu aneng sumur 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 terus kebiar-kebiar kembang rangina ayo Oh,
sing duweni yang Swantara wangi prem-prem sederet para mingasa kita jaranan Singosari sing dadi ketengere ulo ayo para kanca kabeh wae rame-rame ngiburati hanang kene kanggo ngeramike kesenian kita jaranan Singosari sing dadi senengane katon rame sorake tur gemuruh suarane bebarisan arek-arek Singosari tak kandani yen cemara kelali banjur muncul ber kakean tetine gente ira halerap-lerap kanyone segoro yang numpak perahu layar lagi minggu ke pariwisata
solano lonja lonja nyada cikra cikra nyanda sampono canda puto puto kala solano lonja lonja nyada cikra cikra nyanda sampono canda banjur bali maneh rupamu ting jelone iku buron hopo tasenggo buron kangane lawang kowe wewe sing marah-marahi
Ayo Jo, go balik Jo. Pindah. Mabuk lah masuk YouTube kayak lihat. Rupamu ning jelone iku buron apa tasengko buron kang aneh lawang kowe wewe sing marah-marahi lawang kowe wewe sing marah-marahi
ayo konco foto Bali kalau kai meripate plera ro kulite ambek ro